Nambi midhangetaken panglipur para kadang garaga campur sari saking keluarga ingkang dados tasih foto pangeston namung nyomanggaken setunggal moga sawiji keluarga ingkang hamenggo gati mekaten. Sawanipun para kadang garaga nyambi saring sasana sedaya para tamu ingkang katemben sugata dadaharan kajengipun sekeca Mbak Ria Fiorina. Loh, pertanyaan sing gak masuk akal ini gitu. Piye to? Anane sehat ya mesti teko kene kok. Nek ra sehat ya ora tekan kene. Ya menawa nek Menawa piye? Mergo batal kuwi mau. Ayo alhamdulillah. Waras ya. Mestine waras. Waras tur sehat. Ya. Nggih, sowan kanca-kanca garaga Mbak Ria dalam Bopo Mabdi sekalian Ibu. Season kedua. Season kedua ta? Nggih. Ndek bengi wis enak? Empun. Weh. Oke, ngapunten nggih, ndek dalu mboten nderekke kok. Lah enak apa, Mas? Enak Ora apa? dijak. Iki we Mergo apa? wakil. Ya uluk salam saya nak. Uluk salam. Nggih, sakderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng siang kagem para tamu, Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Sugeng lelenggan kanthi sekeca sinambi midhangetaken kula sak rombongan garaga. Iya, kaya bubayan. Amin. Amin. Iki ya Bu Lurah ya. Ya, Panglipur Maryang nggih. Mereka para pangkombyong katemben pikantuk sugata dahar. Oh nggih. Kasihipun sekeca Pak Sularno nggih nyo dahar. Mobil mangke sampun purna dahar engko kasuwun nderek tetembangan engko Pak Menteri Budaya saking Ngargayasa kepareng sekecaken nggih nyo lelenggahan. Izin Pak Lurah nggih nderek dawuh mbok beli kepareng sun pakurmatan murmakani riyen ngenten. Nggih nembe dahar. Pripun sendika dawuh. Mriki riyen nggih nyemanggaken matur suwun nggih Pak Lurah nggih. Alhamdulillah aku entuk nyanyi. Ya iya wong MC 750 kok ora gelem nyanyi. Sapa sing ngomong 750? Bose. Bu, berarti ki pangan dalan barang nek 750 lho. Kok iso? Lah teko nggon aku mau 500 sih dalane 250 to lho. Biu. Dalanmu sapa? Ayo tetembangan Mbak Ria. Nggih, Mas. Kanca-kanca garaga nggih kalih nenggo menika para pangombyong nggih nyopurna dahar nggih kasuwun nderek tetembangan. Ngaturke manapa jembuke sasana ngeten. Kula manut jenengan mawon. Ayo pomo nyidam sarina matuk apa ora? Mboten napa-napa, Mas. Oke, ya. Alhamdulillah aku entuk obo. Dadak nganggo bawa barang to? Iya. Lah kok kesuwen. Ya ora. 750 ora gelem bawa. Izin Pak Lurah, nggih angsal bawa niki. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Sepira? Duh wong ayu. Madhepe rene to. Rodok rene lho. Bapu janing ati kaya ngene wong nandang asmara Astagfirullah. kok nyebut to? Alah kaya ngono lho, jenengan ki Piye? sing biasa wae to. Ora iso biasa
biasa ki akeh kancane MC iso. Lho pancen gua ireng, guys. Iki jarene ndek bengi nganggo stocking kok ya. Ireng-ireng ora akeh sing ngenteni. Ya gak apa-apa. Ireng elik penting gleli kok, Lin. Apa to waku dhewe do dewa jawata welas sonom rewah mami. Mas, Ya no, kok gelangmu kok gede men. ngene iki lho. Ini iki nek mertandake wong lanang dibahagiake wong wedok ra yo ngene iki to. Lah kuwi Oh, nek gak mlaku isin ngono ki. Oh, gak isin. Ngopo kok isin? Lah kudune ki ya kwalik to ya jenengan sing bahagiane sing Duh, suatu rumah tangga itu saling membahagiakan itu perlu. Wong lanang yang membahagiakan wong wedok membahagiakan wong lanang. Contohnya Lho wong lanang iki nyanyoh-nyanyoh ning wong wedok. Apa penjaluane wong lanang bakal dituturuti ngono. Ngono ya, Mas. Mula to mula. Omah-omah ki manuta kaya omah-omahku. Aku ndek ingi bubrah, Mas. Mergane. Apa? Ya kuwi mau. Nyanyoh to ora tau entuk. Lah ya Yo, mulane. ayo terus. Besok kapan katakan jejer lan wong ayu umpamakno sira nahkoda tanpa prau sasat saraden dolodri nyidam sarias umpama sliramu sekar melati aku pun banyi damsari umpama sliramu maringi wong manis aku kang bakal niwati Sinap siling kangilutku semono janji prasetyane hati
ya mung sing dadi pepujaning ati. Ora ana wong liya kejaba amung sliramu. Estu nggih, Nanging Mas. siji panyuwunku apa tepenjalukanmu bakal tak turuti. Tenane Mas. Janji sing ora nganggo duit wong ayu. Nyuwun patimu Mas. Ora apa-apa. Tak sembah. Enek bojo jaluk matine. Umpama sliramu sekar melati, aku pun balik hitam seri. Umpama sliramu mergewang meneh, aku kang bakal nikmati. Sinar selir dalirku semono janji prasetyane Mikir sajakan royo ngelikono ukir lan semutro ora bilang memanisi hatiku. Hati-hati selawase. Piye kok ora padha? Oh, mau ya bebe ya Oh. biasa. Mulane nek kancane latihan ki teko. Hei, Piye? ora dijak. Ngono kuwi mara dhewe ngono. Oh, berarti pemokono tanggapan moro dhewe. Teko-teko nusul ngono ae. Sing bayar sapa? Oh, latihan kok latihan karambol ke mafia judi. Karambel ki apa? Ngene kan. Oh. Cerak-cerak. Nalika sira ngono kuwi ya. Yo dilebokne sing wedok. Nalikan Yo yo. Matur sembah nuwun nggih Mbak Ria. Mas. Merpakane panglipur kadang-kadang garaga wonten ing sang kalenggahan.